Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, termasuk TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka menyambut Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang bertempat di Dusun Legoksari, Bojong Mungkit, Magelang. Bapak Ibu warga masyarakat Mungkit, Magelang yang berbahagia. Makan pisang, minumnya susu. Hai orang Magelang, I love you. Bagaimana saya tidak bangga dengan cara beragamanya orang Magelang. Siang hari panas terik, banyak yang tidak kebagian tenda, tidak di bawah tenda, nggak dapat tempat duduk. Ya mohon dimaklumi karena panitianya anggarannya pas-pasan. Tapi dengan sukarela kita semuanya bisa hadir sebagai orang yang terpanggil dan terpilih. Mudah-mudahan panasnya siang hari ini menjadi wasilah dinginnya surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang saya muliakan, seringkali kita membaca satu hadis yang bunyinya, yang isinya mengingatkan kita tentang kemuliaan seseorang. Innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walaki yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ini adalah merupakan standar bagaimana kemudian seseorang itu baik di mata Allah. Dan sudah menjadi sebuah keniscayaan kadangkala baik di mata manusia tapi buruk di mata Allah. Sebaliknya, buruk di mata manusia itu baik di mata Allah. Maka standar yang paling baik adalah menggunakan standarnya Allah. Innallaha, sesungguhnya Allah, la yang duru, tidak pernah melihat siapa itu Allah, ila ajsamikum, kepada bentuk fisikmu, wala ila suwarikum, tidak pula Allah melihat gambarmu. Antara bentuk fisik dan gambar, dua prioritas yang selalu diutamakan minimal oleh perempuan. Makanya di mana-mana perempuan berlomba-lomba untuk menjadikan wajahnya glowing. Betul Bu? Makanya coba Anda lihat yang di belakang, mereka pakai payung bukan karena takut panas, tapi karena takut wedaknya luntur. Selalu saja ukuran kebaikan seseorang itu kita lihat dari fisiknya, seberapa cantiknya, seberapa tampannya, seberapa mancungnya, seberapa, kalau kata orang Jawa apa, semledotnya. Coba, ini ada mbak-mbak penyanyi di atas panggung. Grupnya namanya apa ini? My Devi Musik. Mohon maaf ya mbak, kita hari ini di atas panggung yang sama, tapi dengan amplop yang berbeda. Begitu May Devi mbak-mbaknya naik panggung, nyuwun sewu. Pertama kali komentar yang datang dari mulutnya apa? Oh, ayune, lemune, kurune, peseke. Genite, kemayune. Selalu saja yang menjadi tolok ukur itu adalah fisiknya. Sama halnya ketika Gus Miftah naik panggung, yang dirasani ibu-ibu pertama kali apa? Gondronge, kacamatane, blangkone, gantenge. Ya minimal saya luwih ganteng daripada lurahe Bojong lah. Endi lurahe? Halo Pak Lurah. Wetenge aja gede-gede, Pak Lurah. Saya sering bilang wong lanang wetenge gede manuke cilik, Pak Lurah. Selalu saja ukurannya fisik. Bahkan mohon maaf, bukan berarti menyampingkan pentingnya fisik. Wong kita juga boleh kok mencintai orang karena fisiknya. Kata Nabi apa? Tungkihul mar'ah li arba'in. Perempuan itu dinikahi karena empat hal. Yang pertama, li jamaliha, karena kecantikannya. Sah. Tapi mohon maaf, ini standar-standar manusia, bukan merupakan standarnya Allah. Maka kenapa Bapak Ibu, kalau Anda bercermin, mau pengajian seperti ini Bapak Ibu, terutama ibu-ibu ngoco. Pengajian ketemu Gus Miftah 2:30, dandan dari jam 10 pagi. Nyuwun sewu. Ketika kita bercermin, apa sunnah doa yang diperintahkan kepada kita untuk dibaca? Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Ya Allah, sebagaimana Engkau baguskan fisikku, Engkau baguskan akhlakku. Nyuwun sewu, banyak orang yang berlomba-lomba memperbaiki fisiknya, tapi lupa memperbaiki psikisnya. Makanya benar Pak Lurah, kalau nggak program, salah satunya di kelurahan itu ya pengajian. Itu bagian dan tata cara bagaimana kita memperbaiki psikisnya, akhlaknya. Kemarin saya bilang, saya pulang dari Belanda, saya bilang begini, apa bedanya Indonesia dengan Belanda? Nggak usah jauh-jauh dengan Belanda. Kebetulan saya kemarin 20 hari, saya menjelajah 5 negara. Arab Saudi, Belanda, Belgia, Perancis, terakhir Doha, Qatar, nonton final Piala Dunia. Alhamdulillah jagoan saya kalah. Siapa? Indonesia. Saya bilang, kalau Islam itu hadir dengan dua hal, yang pertama adalah rahmat, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kemudian yang kedua adalah akhlak. Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Apa bedanya Pak Jepang dengan Indonesia? Di Jepang itu ada Islam tapi nggak ada orang Islam. Sementara di Indonesia banyak orang Islam tapi nggak ada Islam. Buktine napa Gus? Nggih. Di Jepang negaranya disiplin, teratur. Contoh soal kebersihan. Tim nasional Jepang bertanding di Doha, kalah Pak. Tapi Anda tahu, supporter Jepang dengan kesadaran diri membersihkan sampah yang berserakan di stadion. Kebersihan itu nilai Islam, tapi yang melakukan orang non-Islam. Islamnya ada, orang Islamnya nggak ada. Maka nyuwun sewu, ketika melihat stadion banyak sampah, dengan penuh kesadaran supporter Jepang memungut dan membersihkannya. Coba ning Bojong bar pengajian. Orang Islam segini banyak, dalil tentang kebersihan selalu disampaikan. Tapi mohon maaf, kita tidak pernah menjalankan perintah itu. Seolah-olah kalau pengajian selesai, kebersihan adalah tugas panitia. Betul? Inilah kurang ajar. Sudah pengajian diundang ke kiai ganteng. Sampah sing gawa ya awakmu dhewe kok, sing kon ngresiki panitia. Pertanyaan ke saya, sumbangsihmu untuk pengajian ini apa? Kotak infak, Gus. Engko sik didelok, lah ngomong kotak infak. Lah ana kotak infak mlaku, dompetmu 100.000, 50.000, 1.000, sing mok cemplungke 100.000 napa 1.000? 1.000. Delok munyuk nang Gembira sangune 100.000, pengajian delok kiai infake 1.000. Berarti larang kiai napa munyuk? Jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk? Kalau angsuli nggih. Di Jepang nggak ada Islam, Pak. Islamnya sedikit. Mohon maaf, orang Islamnya sedikit. Tapi Islamnya nampak. Di Magelang orang Islamnya banyak, tapi Islamnya tidak nampak. Di situ kemudian saya menyimpulkan apa? Di luar negeri, kayak di Jepang, itu ada akhlak, tapi nggak ada rahmat. Di Indonesia ada rahmat, tapi kurang akhlak. Sopan santun, etika. Ada rahmat, kurang akhlak. Coba yang baru saya posting di Instagram. Saya baru posting setengah jam ditonton hampir 100.000 kali. Gara-gara ada ustadz yang mengatakan Deddy Corbuzier masuk Islam melalui pintu yang salah. Nyindir saya. Yang terjadi apa? Ustadz yang nyindir saya ini ternyata jadi tersangka di kasus asusila. Memperkosa 11 santri dan 4 ustazahnya. Maka saya bilang, mungkin benar Deddy Corbuzier masuk Islam melalui pintu yang salah, tapi tidak lubang yang salah. Ada rahmat, tapi nggak ada akhlak. Makanya mohon maaf, kesempurnaan Islam manakala kita bisa membawa rahmat dan didukung dengan akhlak. Bapak, mohon maaf Bapak Ibu. Kalau nggak ada rahmat Bapak Ibu, nggak mungkin kita bisa bikin pengajian seperti ini. Ini rahmat terbesar bangsa Indonesia. Saya itu alhamdulillah dikasih kemudahan oleh Allah untuk bisa jalan-jalan di beberapa negara. Saya besok hari Sabtu berangkat pengajian ke Taiwan, Pak. Di kota Changhua. Sama. Saya melihat bagaimana kemudian rapinya mereka yang sebenarnya mereka tidak beragama. Ketika mau naik kereta, turun eskalator. Begitu mereka berjalan di sisi kanan, Pak. Semuanya di sisi kanan, sisi kiri kosong. Sehingga apa? Ketika terjadi insiden atau orang yang butuh darurat, semuanya bisa jalan melalui jalur kiri. Jalan-jalan di Jerman umpamanya. Bagaimana kemudian ketika mereka berjalan, jalan tengah ini dikosongi ketika macet. Tujuannya apa? Tujuannya kalau ada ambulan lewat, bawa pasien, tidak kena macet, lewat tengah. Coba di Indonesia, ada ambulan malah dialang-alangi, kan goblok. Nah, sama halnya di sini pengajian kurang akhlak, kiainya bengok-bengok pengajian di sana malah main lato-lato. Tek. Mulai tekewer. Termasuk pengajian kayaknya nggak ada suku wedang, itu kurang akhlak. Tapi mungkin panitianya tahu kalau Gus Miftah puasa. Nah, maksud saya apa? Kenapa nanti akhirnya akan saya sampaikan begini, kenapa kok harus ada sholat ketika perintah Isra Mi'raj? Nanti arahnya ke sana, Pak. Sholat itu sebenarnya perwujudan apa? Simbol dari apa? Sehingga kenapa kok sampai Nabi Muhammad diperjalankan Isra Mi'raj? Nah, ini menjadi PR kita bersama. Bahwa selama ini kita selalu menganggap kemuliaan seseorang itu dari fisiknya, dari harta kekayaannya, dari pangkat dan jabatannya. Selalu saja kita memandang orang yang punya pangkat dan jabatan itu seolah-olah lebih luhur dibandingkan mereka yang tidak punya jabatan. Makanya coba Anda lihat, lah duwe mantu polisi, banggane ra umum. Mantumu sapa? Polisi. Mantumu sapa? Tentara. Mantumu sapa? Medin. Kiai desa ora dianggap kayak pokoknya. Padahal saya sering bilang, polisi niku penting, Pak. Tentara penting, modin nggak kalah penting. Polisi mati, Yulianto, sing bungkus apa? Modin. Tentara mati, sing bungkus apa? Modin. Lurahe mati, sing bungkus apa? Modin. Modin mati, bungkus dhewe. Maka disinilah kemudian sinkronisasi antara peran ulama dengan umaro. Dan jangan sampai umaro ini jauh dari ulama. Sehingga rahmat dan akhlak ini bisa terwujud, Bapak Ibu. Makanya kenapa kok saya itu mbelani banget lagunya Joko Tingkir si Cak Percil itu. Saya kemarin ketemu Percil, ternyata lagu itu syairnya itu yang nulis bukan Percil, tapi anak Metro Lampung Tengah. Ditulis yang membuat syairnya anak Lampung Tengah, yang menyanyikan Percil, lagunya diambil dari lagu puji-pujian yang masjid. Joko Tingkir ngombe daun, sholatullah salamullah. Tapi kemudian menjadi kontroversi gara-gara dianggap menghina Joko Tingkir. Kalau saya mengambil sisi positifnya, apa sisi positifnya? Gara-gara ada lagu Joko Tingkir, orang Mungkit sekarang tahu Joko Tingkir itu siapa. Makanya banyak pencarian googling dan searching di Google yang mencari Joko Tingkir ki sopo. Oh, ternyata Joko Tingkir adalah murid dari Kanjeng Sunan Kalijogo, role model seorang murid yang berbakti sama gurunya. Akhirnya Allah mengangkat derajatnya dengan menjadikan Joko Tingkir sebagai sultan di kerajaan Pajang dengan gelar Sultan Hadiwijoyo. Bengung wongsone murah. Nah, maka nyuwun sewu, ketika Umar bin Khattab jadi khalifah, ini Pak Lurah dan konco-konco perangkat nih, supaya pembangunan kita itu terarah gitu loh, Pak. Saya itu kebetulan banyak diundang sama pemerintah terkait bupati, gubernur, bahkan presiden. Jadi Umar bin Khattab ketika membangun kekhalifahannya, dia mengatakan apa? Kehormatan seseorang adalah, mahkota seseorang adalah akalnya. Kehormatannya adalah agamanya, dan perhiasannya adalah budi pekertinya. Berarti apa? Yang dibangun oleh Umar, satu akal, dua agama, tiga akhlak. Makanya kenapa Umar itu dianggap sebagai salah satu khalifah yang sukses, presiden yang sukses. Karena pembangunan masa pemerintahan Umar terfokus kepada tiga hal. Akal, agama, budi pekerti. Nah, kalau kita pengen mewujudkan Islam yang rahmat, berarti apa? Salah satu rahmat Islam itu akan bisa dilihat dari akhlaknya. Saya bilang sama Deddy Corbuzier, hei botak, dengerin. Orang non-Islam itu tidak melihat Quranmu. Orang non-Islam tidak membaca hadismu. Oh, ning kono ki ya ono wong to. Kowe ra urun kok ning mburi. Kaya wis tuwa jilbabe pink ning mburi. Orang non-Islam tidak membaca hadismu. Tetapi orang non-Islam membaca akhlak dan perbuatanmu. Malam Minggu Pahing kemarin kan saya mengislamkan orang Magelang. Yang sama anaknya itu loh. Dil, masih ingat? Ibu sama anak. Yang ternyata anaknya orang Sulawesi. Rata-rata, Pak, orang yang masuk Islam melalui Gus Miftah itu bukan karena kenal Islam, Pak. Tapi senang dengan Islamnya Gus Miftah. Pak Lurah tahu berapa yang masuk Islam melalui Gus Miftah? 235 orang lebih, Pak. Mereka rata-rata apa? Bukan karena tahu Islam, tapi senang dengan cara Islamnya Gus Miftah. Saya banyak orang masuk Islam dari luar negeri, ketika ditanya, why you will to be a Muslim? Do you know about Islam? No. I don't know about Islam. If you don't know about Islam, why you will to be a Muslim? Kowe iki mantuk-mantuk apa ya paham rupamu yuyu kaya ngene ngene. So yes. Bapak iki nggo kacamata ngerokok. Malah kok tukang las Kang, Kang. Saya tanya apa Bapak Ibu? Mas, kenapa kamu pengen masuk Islam? Apakah kamu tahu Islam itu apa? Oh no, saya tidak tahu Islam itu apa, Gus. Tapi kalau kamu tidak tahu Islam, kenapa kamu pengen masuk Islam? Jawabannya apa, Pak? Because your Islam is enjoy, relax, and happy. Karena Islamnya Gus Miftah itu enjoy, relax, happy, dan menyenangkan. Mila ana ceritane, Pak, wong ngaji kali kula susah niku mboten ceritane. Iku kudu seneng. Soalnya nyuwun sewu. Surga niku lak gambarane nikmat, nikmat niku gambarane seneng-seneng, seneng niku wujude guyu. Neraka niku siksa, siksa niku lara, lara niku gambarane merengut, niku neraka. Kula tak takon kali bapak-bapak, bojomu ning omah akeh guyune apa merengute? Merengute. Berarti rumah tanggamu kaya surga apa kaya neraka? Lah pengajian di sini mau merengut, Pak. Kuwi jane pengajiannya kaya surga apa kaya neraka? Mila ya bener pengajian ngoten iki. Panas-panas, wis wancine istirahat malah panas-panasan ra kebagian tenda, ra kebagian kursi. Pengajian digawe santai, kesel didik dihibur ledek munyuk. Selesai apa kayak gini? Kok ledek munyuk apa nduk pondok? Cah telu kok lemu kabeh ta iki. Nah, maka kemudian apa? Cara menyampaikan rahmatnya Allah yang paling sederhana itu apa? Dengan cara yang menyenangkan, Pak. Makanya jenengan perso Bapak Ibu, Asmaul Husna itu jumlahnya pinten? 99. Tapi kalimat apa? Nama apa yang dipakai oleh Allah dalam kalimat basmalah? Ar-Rahman, Ar-Rahim. Allah tidak menasbihkan dirinya sebagai apa? Bismillahil Malik. Allah tidak menampakkan kekuasaannya dengan Al-Malik. Allah tidak menampakkan segala keperkasaannya dengan mengatakan Bismillahil Aziz. Tetapi Allah menggunakan kalimat yang indah, Bismillah Ar-Rahman Ar-Rahim. Maka dalam semua sendi, Islam itu harus hadir dengan cara yang menyenangkan, Pak. Maka kenapa Islamnya orang NU itu menjadi Islam yang paling dicari hari ini? Buktinya apa? NU menjadi organisasi paling besar, tidak hanya di Indonesia, tapi di dunia. Tepuk tangan untuk NU. Kenapa? Karena gaya Islamnya orang NU itu asik. Tidak hanya bisa diterima oleh masyarakat, lonte lo nompo, bajingan lo nompo. Kok Gus Miftah ngerti lagi kiai ini lonte. Saya kemarin, Pak, pengajian di Kalimantan itu yang mengajarkan DT 2000, DTT sama Cokro Tunggal. DTT itu ternyata apa? Polisi Angkatan Bintara tahun 2000 sama Cokro Tunggal, sopir-sopir truk. Lah sopir-sopir truk itu nyuwun sewu, seneng kali kula. Makanya kenapa banyak bokong truk yang digambari fotonya Gus Miftah. Sampai mobil tangki sedot WC yo gambare Gus Miftah. Yang kadang-kadang aku mikir apa raiku rupane kaya toilet. Karena apa? Gaya pembawaan Islam Nahdiyin itu asik. Bukan kok saya menjelekkan Muhammadiyah, oh enggak, Muhammadiyah juga dengan segala kelebihannya bagus. Ini internal orang NU, saya bilang, NU itu asik. Salah satu idola orang NU itu siapa Bapak Ibu? Imam Abu Hasan As-Sadili yang punya thariqah Sadiliyah. Beliau mengatakan apa, Pak? Kok kowe ngaji duwe guru, gurumu ra iso gawe guyu, tinggalan minggat. Guyu kok gawe merengut. Coba Pak Lurah datang ke sini dengan segala problemnya. Bingung di demo karo wargane mergo salah ngedum BLT. Pokoknya sak nggon-nggon ana BLT sing mumet ndase lurahe. Paling sing didumi dulure dhewe. Kuwi lak cangkemmu. Niku lak nyuwun sewu, prasangkamu. Padahal, heeh. Ora Pak Lurah. Tapi wong Magelang niku lucu Pak Lurah, Pak Camat. Lah no, pira lucu. Dum-duman BLT untuk orang miskin. Semuanya ngaku miskin. Sing duwe mobil ya ngaku kere gitu loh. Dum-duman BLT untuk UMKM. Semuanya ngaku pengusaha kecil. Makanya saya kemarin ketemu Pak Jokowi, saya bilang, "Mbok, sekali lagi Pak bikin BLT." Untuk siapa, Gus? Untuk orang gila. Apakah orang mungkin ngaku edan? Aku yang ngono tak? Dum-duman apa ngaku apa? Pengajian gayane pamer. Atau gelange wah kayak ngene kae. Wes mulai kae. Begitu dum-duman BLT ngaku kere, alah dancuk aku ngono. Serah bener iki. Mila wae sing pengajian ten mriku kula matur, menungso dibagi loro. Sumaker karo kirmasu. Sugih macak kere karo kere macak sugih. Lah kira-kira tiyang mungkin iki kathah sing sumaker napa kirmasu? Kirmasu, kere macak sugih. Begitu dum-duman BLT ngaku kere. Wonge ya teko iki. Ya melu guyu gitu lho. Lungguh ya ning ngisor. Biasanya jilbabe ijo. Biru insyaallah. Luweh parah. Lah, maka desain pengajian Kiai NU itu dibuat santai, Pak. Kenapa? Jangan kemudian membayangkan Allah itu maha bengis, maha kejam, maha menakutkan. Kula iki ngene, Pak, napa kok kaya wong kaya kula niku pede mlebu surga tak kandhani ya. Wong mlebu surga niku lak mboten mergo amali, tapi mergo rahmate Pangeran. Dadi ana critane ya. Ana wong mlebu surga pede takoni malaikat. "Hei, Mas. Kowe ngopo mlebu surga?" "Wah, amal kula kathah malaikat. Pantes kula mlebu surga." Malaikat niki lara percaya. Mosok bocah iki potongane kaya ngene mlebu surga kok mergo amale. Akhire nyuwun sewu, malaikat Jibril sowan Gusti Allah. Iki lho Mas iki jan ampuh iki. Mau ning kono dodol telur gulung, saiki es teh. Wah, ampuh tenan iki. Tanpa menyerah pokoknya, jos. Iso nyulap telur gulung dadi es teh baru cah iki lho. Ketoke ana boe Pak Tarno iki. Iki Gus matamu iki Gus iki lho. Sangel lak kalau ngene iki. Kowe iki ngopo? Dolen dhisik lara payu baru ngomong Pak Lurah. Dubengke dhisik lara payu diacer-acerke kono cerewet bae. Wong kok tipise kaya ngono ki manuke sepiro? Lah, ana tamu-tamu kok malah iki cengengesan ning ngene iki lho. Iki lho, kandhane kok banyak rahmat gak ada akhlak ya iki lho gambarane iki. Sallu ala Nabi Muhammad. Calon penghuni surga. Cangkeme. Coba niki didelok. Kenapa Islam itu harus santai? Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Lah jenengan tau mirsani YouTube, Ceramah kula di hadapan Presiden Jokowi yang sekian bulan yang lalu, pas meninggalnya Mbah Dimyati Rois Kendal. Ternyata, Pak, ketika Nabi Musa dan umatnya dilanda kemarau panjang sampai terjadi kemiskinan, niku kan setelah Nabi Musa sholat istisqa tiga kali, Allah belum berkenan menurunkan air hujan. Akhirnya Nabi Musa niki lak matur karo Gusti Allah. Bar sholat istisqa ping 3, urung udan. Salat njaluk udan istisqa. Lak banser rabi bingung rabi rondo apa gadis, bukan istisqa. Istikharah. Man istakhaba, ma khaba man istakhara wala nadima man istasyara. Kuwi banser, aku pengen rabi rondo apa dudo yo? Eh, rondo apa dudo? Rondo apa perawan ya? Kowe bingung, salat istikharah. Tapi sebelum sholat harus kamu yakinkan dulu, dua-duanya mau sama kamu. Yang persoalan kowe mau sholati tapi ra ono sing gelem, merongos kowe tak kandhani. Cilaka mencit to kowe. Hati ini meyakinkanku, tapi cermin ini menyadarkanku. Ah. Akhirnya napa? Musa niki lak matur. Nih lho. Dandani akhlak dengan cara yang menyenangkan niki, Pak Lurah. Gusti, kula badhe matur. Kayak cangkem ngapa maneh kae? Woi, lungguh nutupi kae lho. Ingat, mereka datang pengen melihat wajahku, tidak pengen melihat bokongmu. Jadi ceritanya lak ngeten. Nabi Musa niku matur ngeten. Gusti, kula badhe matur. Dijawab kali Allah, "Apa, Mus?" Kula badhe matur, Gusti. Kowe matur apa? Kula pun salat istisqa kaping 3. Ping pisan, pindho, ping 3. Kok dereng udan iki pripun? Allah jawab, "Mus, tak kandhani." Napa, Gusti? Aku ra bakal menehi udan marang awakmu lan marang umatmu. Lah punapa? Karena ada umatmu yang tidak mau akur, yang bermusuhan, adu domba antara satu dan yang lainnya. Musa tanglet. Mundut pirsa niki Musa. Niki, kula niku jane duwe beban, Pak. Ndelok bocah-bocah nom niku sakniki anggene ngendikan kali wong tua karo kanca niku kadang-kadang ora pas panggonane. Kaya wingi sing tak critakake banser tindak nggen kula, mbuh banser ngendi aku lali. Begitu dugi pondok kula niku bansere ngendikan ngeten. Gus Miftah, kula sak rencang rawuh teng pondokipun Gus Miftah. Kanthi menika kula badhe ngendikan. Saklajengipun monggo Gus Miftah matur. Ki goblok men ta iki aku ngono. Kudu iso matur sing apik le. Makanya kenapa toto bahasa Jawa niku nyuwun sewu. Allah berfirman, Kanjeng Nabi sabdo, kiai ngendikan, kiai dawuh. Niku soalnya napa? Sesuai dengan akhlak dalam Al-Qur'an, qaulum ma'rufun wa maghfiratun khairum min shadaqati yatba'uha ada. Perkataan yang baik dan penuh maaf itu disukai oleh Allah daripada sedekah yang diikuti dengan kata-kata yang menyakitkan. Lah, niki nyuwun sewu. Nabi Musa matur, "Bu, tak takon, sing bener niku kula sowan napa kula rawuh?" Kula sowan. Kula sowan Pak Camat rawuh, Pak Lurah rawuh. Sing bener niku kula matur napa kula ngendikan? Kula matur, jenengan ngendikan. Ibu-ibu kula wenehi dhuwit kersa napa mboten? Sing jawab kersa kuwi goblok. Kudune purun. Kula purun jenengan kersa. Mila lah ana tamu disuguh mesti bahasane monggo Pak dipun kersakaken. Soale hakikat basa niku mulyake wong liya, ora mulyake awake dhewe. Mila Gus Miftah niku ketoke kasar, sering misuh, ngomonge galak, nyuwun sewu niku lak teng panggung. Asline walus kula niki. Saiki ngene wae, mbak-mbake deloken Mas kuwi mburi iki. Kula niku kalih bojo kula niku basa mlitit. Bojo kula nggih padha kalih kula nggih basa. Niki. Mane. Sik, lah kula lak karo Deddy Corbuzier malah basa-basaan. Wah, kula posting dikomentari Mas Dedi niki. Gara-gara salah lubang niku wau. Juancuk jarene. Lah, kalih bojo kula basa. Kuwi mbake sing mburi deloken ki, kowe aku karo bojoku. Oh. Coba, Pak, ibu-ibu, nyuwun sewu, mungkin jenengan kondur dicek HP-ne bojomu. Jenengmu ning HP-ne bojomu ditulis sapa? Oh, lah aku beda, Nduk, diwaca. Wis apa wi? Eh, wirene cah lanang wirene. Aku lah dikira orang ngajari sing apik. Bojoku ning kene tak tulis ning HP jenenge sapa, diwaca? Ibu negara. Oh. Soalnya kula mulyake bojo kula. Pak Lurah bojone sapa ning HP? Mak Lampir. Lah, wong lanang kurang ajar kok. Lho, tenan kurang ajar. Kula teng Belanda pertama kali niku lak tahun 2018. Kula pengajian teng Amsterdam. Lah, kula kalih kanca sugih. Kanca kula niku juragan. Ajeng mlebu WC. HP ini tipe kula, "Gus, tak ngising dhisik, HP ku cekelen." "Oh iya, Bro." HP ini kula cekel, ternyata nyuwun sewu, ana telepon masuk, incoming call. Kula waca, "Oh, security. Iki sapa iki?" Mosok security iso ngebel juragan lah, ora mungkin aku. Bocah metu saka WC, kula takoni, "Bro, ana telepon." "Sinten, Gus?" "Security." "Oh, satpam." "Matamu. Sapa, jujur?" "Bojo kula, Gus." Masa bojone ditulis security lah, kurang ajar ti. Lah tenan, Pak Samad, wong lanang niku kurang ajar, nembe rabi. Bojone ditulis ning HP, "My Angel." Wah. Bidadariku. Wah. 5 tahun masih ayang. 10 tahun satpam. 15 tahun mak lampir. 20 tahun Israel tak kandani. Nah, aku ki WA karo bojoku. Anakku ning pondok mulih, mergo gawe paspor ajeng umroh. Kula matur kalih bojo kula. "Mas Hakim pun rampung, Bunda?" "Sampun, Bah." "Kondur pondok kapan?" "Benjang diantar." Aku basa karo bojoku, Pak. Wong aku karo bojoku basa kok. Karo santriku basa kok. Kula jengkelon kalih bojo kula niku, kula ya basa. Nah, kula mlebu kamar, bojo kula kula takoni, "Bunda, napa untane pun siap?" Aku ngono. Ngono, Pak Lurah. Pak Lurah malah nyanyi, mentang-mentang bojone lemu. Bokong gede oke lumute, gentong gede oke lumute, bokong gede oke semute. Nih. Sekedap nunggu adzan riyen. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha. Asyhadu anna Muhammadar Rasul. Asyhadu anna Muhammadar Rasul. La haula wala quwata illa billah. La. Lah. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salatil qa'imah hadis sayyidina Muhammadin wasilatu wal fadilah. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya selawatan dhisik ya. Sederek kita sedaya jaler estri anem lan tuwa, mumpung urip padha ilinga, golek sangu nggo sangu lunga. Mumpung urip padha ilinga, golek sangu nggo sangu lunga. Hop hop hop. Ora ngono kuwi. Kowe melodine tok wae tambahi kendange mbake, goblok cah iki. Ora orjenan, Cuk. Ngono. Pak polisi mateni tukang orjenan ana pasale ora, Pak polisi? Tak pikir mbake guyu cangkeme tutupi ngopo. Bono cangkeme kawatan. Iya. Melodine wae tok, Kang. Tambahi kendange mbake tipis-tipis. Ngono lho, Vi. Lemumu iki lho, ya Allah. Sawak kok weteng kabeh to, Nduk. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ilingono yen bakal ketimbalan, timbalane ora kena wakilan, ora kena wakilan. Timbalane kang maha kuwasa, ora gelem mesti dipeksa. Timbalane kang maha kuwasa, ora gelem mesti dipeksa. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sandangane diganti putih, yen wis budal ora kena mule, ora kena mule. Tumpakane kereta Jawa roda papat rupa menungso. Tumpakane kereta Jawa roda papat rupa menungso. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Jujukane ing mlebu guwa, guwane ora ana lawange, ra ana lawange. Turu dhewe ra ana kancane, tanpa bantal tanpa geloso. Turu dhewe ra ana kancane, tanpa bantal tanpa geloso. Salatullah salamullah ala Ambyang-ambyang, diuruki disiram kembang, disiram kembang. Tonggo-tonggo podo sambang, yen nangis kaya wong nembang. Tonggo-tonggo podo sambang, yen nangis kaya wong nembang. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Saiki kendange tok, Mbak Devi. Ngelekke sing ana kotak infak ra gelem nyemplungi iki, rungokno kupingmu. Yen wis mati bondo ra melu, bojo ayu wis ana sing nemu, wis ana sing nemu. Sing ning kubur rasane lara, anak bojo ra tau ndonga. Sing ning kubur padha tangisan, anak bojo rebutan warisan. Sing banter, salatullah salamullah ala Toha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Saiki sing banter, mbake cangkeme meneng wae. Aku pengen ngrungokke suaranya jamaah. Ora usah terlalu semangat, amplopmu nggak jelas. Sing banter Bapak Ibu, sing bungoke banter tak dongake utange lunas. Senajan ora iso nglunasi, muga-muga sing ngutangi lali. Amin. Salatullah Salatullah salam. Salatullah salamullah. Salam nganggo Kanjeng Nabi. Sekali lagi, tangannya semuanya diangkat. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Sepindah malih, hajat semuanya kabul. Salatullah salamullah ala Toha. Salatullah salamullah ala Yasin. Niki supaya anak bojone gelem ndongake. Bocah cilik diwulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai, dadi kiai. Op op op, ora mau amin ketok Kang, Kang. Amin. Diaminke. Amin. Ah, telat malaikate minggat yuyu. Diulangi ya. Diulangi ya. Bareng-bareng ya. Diaminke ya. Amin. Yang kompak ya. Ya. Aja telat ya. Ya. Prok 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 jadi apa? Ya. Kiai kok Pak Tarno cangkemmu. Tak dongake anake dadi kiai keren, ya Le ya. Sopo kondo kiai rasa sugih? Gus Miftah sugih, bisnisnya oke. Karo polisi oke aku duwite. Sambu matamu, sambu. Anak buahmu kelondan. Mila Pak polisi ra apa, awak mangkate apa wi? Ibtu apa wi? Aibda, ra apa pendan. Pangkatmu cilik, sing penting selamat Yul. Daripada jenderal dipecat. Ye. Bocah cilik diwulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai, dadi kiai. Amin. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek pengajian. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek solawatan. Salatullah ala Toha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Ipet-ipet gorengan kopi, gorengan kopi diseret sapi, diseret sapi. Amit amit ibu saiki taline kotang petil dijemiteni. Wong sing ndi? Wong sing iki. Kene mbak-mbak disawer kene, sawer sawer sawer. Sawer. Siji, loro, telu, papat, papat. Iki nggih apa? Mas kawin matamu, mas kawin iki lho. Poin bang. Is pengajian kan mau amplop ora jelas dirampok terus. Kamu ingin apa? Gue jaluk, kamu nanya. Pak Lurah ngoten orang nggih kula pesen, sesuk Pak Lurah mati ning alam kubur parane mun karena akhir takoni, "He Lurah, man rabbuka?" Jawaban, "Kamu nanya." Iya buk cengelmu karo malaikat Pak Lurah. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, balik teng rahmat niku. Akhirnya napa? Nabi Musa matur, "Gusti, pripun carane?" Sik saniki lak Nabi Musa ke Allah niku matur bener. Saiki sing rada ambigu umpamane. Jibril kepada Nabi Muhammad. Jibril kepada Nabi Muhammad niku sing pas matur napa dawuh? Angel ta iki. Kelase Jibril kepada Nabi Muhammad. Iki infak mung 1000 ngatur-ngatur. Malah kaya wong wuta iki. Napa, Bu? Berdiri. Ibu-ibu lebih suka saya duduk apa berdiri? Itulah perempuan. Di mana-mana suka yang berdiri. Sangel angel. Mwah. Wis bar dirampok duwite karo Maidut. Kon ngadeg, sumuk. Kula tak tangkot malih. Nabi nyuwun sewu, malaikat Jibril marang Kanjeng Nabi niku sing pas matur napa dawuh? Dawuh nggih. Rata-rata jawabnya dawuh. Tapi Jibril niku mbahasake kiyambak teng Nabi Muhammad niku matur. Soalnya nyuwun sewu, senajan to pangkate Jibril niku menung malaikat terbaik, Nabi Muhammad itu bukan hanya manusia terbaik, tapi nabi, rasul, kekasih Allah terbaik. Napa buktine? Klaim bahwa Nabi Muhammad itu lebih baik daripada siapapun. Malaikat Jibril niku lak ngancani Kanjeng Nabi Muhammad. Badhe sowan Allah. Teng gerbang terakhir, malaikat Jibril ora wani sowan Allah. Sing dimanggake namung Kanjeng Nabi. "Nabi, monggo jenengan sowan. Kula nderekke jenengan namung dugi mriki." Lah, sing menjadi kacau niku, nyuwun sewu, nganter jenazah. Wong nganterke jenazah niku sing bener jenazah ning mburi napa jenazah ning ngarep? Modar aku ya. Ayo kowe ya. Eh? Posisi sing ngeterke niku ning ngarep napa ning mburi? Lak basul masake teng pesantren niku, Pak. Niku ora ono rampunge. Kan judulnya napa? Ngeterke jenazah. Lak ngeterke niku mesti ning ngarep. Lak ning mburi jenenge nderekke. Mila salah satu adat teng kampung Jawa Timur niku, nyuwun sewu. Lah, budalke jenazah, bandosane ning mburi, sing ngeterke ning ngarep. Ayo, kula ngeterke Pak Yulianto sowan Pak Lurah. Sing jenenge ngeterke ndodoke lawang to. "Pak Lurah, enten tamu, jenenge sapa? Yulianto, anak buah Sambo," umpamane. Malaikat Jibril itu hanya sampai pintu terakhir, Bapak Ibu. Niki lah ngendikan babakan Isra Mi'raj. Kanjeng Nabi menika singgasanipun Allah. "Monggo jenengan lanjut, kula dugi mriki mawon." Ora wani, Pak. Nah, fakta itulah yang kemudian dianggap sebagai dalil bahwa manusia itu kalau baik, baiknya melebihi malaikat, tapi lah elek, luweh elek tinimbang setan. Mila sing kula posting niki wau, jarene ngaku kiai, asusila memperkosa santrine 11, ustazahe 4. Luweh bejat tinimbang setan. Lho, ngaceng niku apik. Sing elek ngacengan. Kowe ngopo? Untune dikawati malah nyawang bokongku. Bojo kula nembung, "Bah, kula badhe pasang kawat gigi." "Ra entuk aku ngono." "Lah napa, Bah?" "Malah nganti kowe nganggo kawat gigi tak cipok nyantol cangkemku aku ngono." Lah mila nyuwun sewu. Yo ngeten lho, Pak, saiki yo nakal yo karepmu, tapi mbok yo aja santri sebagai korbane ngoten lho. Kula niku ora tau urusan karo nakale wong. Soalnya napa? Wong semua orang berpotensi nakal. Niku dosa pribadi, lah kula ora urusan. Kecuali wong njaluk nasihat. Mila lah kula ngaji teng lokalisasi teng Sarkem niku. Kaya sesuk sore kula ngaji disiarke TV, sesuk niku jam 5 sore. Disiarke minggu depannya. Kali mbak-mbak Purel niku. Nyuwun sewu. Saya tidak akan pernah mencampuri dosa pribadi mereka. Tapi yang saya lakukan adalah bagaimana seorang ahli maksiat pun masih bisa beribadah dan akhirnya bertobat. Karena surga itu ternyata justru surga dan neraka itu sama. Diperuntukkan untuk ahli maksiat. Surga diperuntukkan untuk ahli maksiat yang mau bertobat. Neraka diperuntukkan untuk ahli maksiat yang tidak mau bertobat. Kula wingi ngomong ngoten ndo kaget. "Gus, mosok surga karo neraka untuk ahli maksiat?" Oh. Surga untuk ahli maksiat yang mau bertobat, neraka untuk ahli maksiat yang tidak mau bertobat. Jadi lah kula niku kan melu-melu dosane wong niku kula wegah. Tapi fakta niku membuktikan apa? Lah menungso niku apik, luwih apik tinimbang malaikat. Lah menungso niku elek, akhlake luwih elek tinimbang setan. Kan urutane ngeten. Allah niku nyiptake malaikat. Malaikat niku cirine duwe iman, ora duwe nafsu. Mila malaikat niku bener terus ora tahu salah. Mila kok ibu-ibu mungkin pengen duwe bojo bener terus ora tahu salah, gampang rabio karo malaikat. Apa meneh Israel? Ora tahu salah. Begitu kowe turu, bojomu Izrail langsung bengok. Ojo sira banget banget nggonmu bungah ning alam donya, ning alam donya, malaikat jurupati lirak lirik marang Pak Camat. Ngoten. Pak Camat umure pinten? Pinten? 50 sekawan. Kula 41. Santai mawon, Pak Camat. Wong mati niku syaratnya ra kudu tuwa, wong mati niku syaratnya ra kudu lara. Mila senajan to Pak Camat luwih tuwa tinimbang Gus Miftah, bisa jadi yang mati Pak Camat dulu. Langsung diumumkan ning masjid bareng asar. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah meninggal dunia dengan tenang Bapak Kepala Desa. Pun, dongake Pak Kepala Desane muga-muga panjang, kepala desane muga-muga panjang umur nggih. Amin. Wong sak donya mati, Pak Lurah urip dhewe. Malaikat duwe iman ra duwe nafsu. Mila malaikat bener terus ora tau salah. Lah, bar nyiptake malaikat, Allah nyiptake setan. Setan niku cirine napa? Duwe nafsu ora duwe iman. Mila setan niku salah terus ora tahu bener. Mila bapak-bapak, bojong kok bojomu salah ora tau bener, jangan-jangan bojomu setan. Mila ibu-ibu para setan rahimakumullah. Sakwise nyiptake malaikat karo setan, Allah nyiptake menungso. Yen malaikat niku duwe iman ra duwe nafsu, setan duwe nafsu ra duwe iman, menungso niku komplit, duwe iman ya duwe nafsu. Mila kadang-kadang menungso niku bener, kadang-kadang menungso niku salah. Lah, supaya iso ajeg benere tinimbang salahe, nyuwun sewu, Kanjeng Nabi wau Mi'raj didhawuhi karo Allah, nggih dandani akhlake umatmu Muhammad, nggih nyambung komunikasine umatmu karo aku, tak wajibne salat. Tujuane napa? Kagem omong-omongan kali Gusti Allah. Kenapa kok omong-omongan? Di dalam sholat itu ada bacaan Quran. Lah, wonten dawuh, man arada ayyatakallama ma Allah falyaqra'il Quran. Barang siapa pengen ngomong sama Allah, hendaknya dia membaca Quran. Di dalam sholat itu ada bacaan Quran. Berarti jenengan omong-omongan karo Gusti, jenengan omong-omongan karo wong ganteng mawon, Bu, niku seneng, apa meneh omong-omongan karo Gusti. Pak Lurah omong-omongan karo rondo mawon seneng, apa meneh karo Gusti. Lah, Pak Lurah seneng rondo, esuk melu pengajian kula teng Jakarta. Jamaah kula saniki artis-artis rondo. Wika Salim, Aura Kasih, Selen Evangelista, Nikita Mirzani. Tapi Pak Lurah senenge mung siji, Lucinta Luna. Mekanisme yang dibuat oleh Allah niku napa? Salat. Ini bagian dari pengejawantahan ayat wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jin dan manusia, jin dan jun Allah ciptakan untuk beribadah. Kowe aja melu Samsudin. Allah berfirman dalam surat An-Nas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia. Ora nyambung, cok. Ayate apa, terjemahe apa? Niku jenenge jaka sembung, bawa golok, nggak nyambung, blok. Mekanisme niku wau. Supaya akhlaknya tertata, komunikasine karo Gusti Allah niku nyambung. Nganggo salat. Paling ngene. Kula komunikasi kali Pak Camat, telepon nganggo HP. Sarane napa? Pulsa. Wis ana HP-ne, ora ana pulsane ya ora iso telepon. Lah, Allah menciptakan awake dhewe. Sarana komunikasi napa? Ora butuh pulsa, namung butuh waktu. Pasrah marang Gusti Allah ingkang wujudipun salat. Berarti jenengan salat niku kudune omong-omongan karo Gusti Allah. Lah, jenengan matur kalih Pak Presiden Jokowi, Lurah Bojong berkesempatan matur dengan Presiden Jokowi. Kira-kira mature sopan apa mboten? Sopan. Badhe matur, Bapak Presiden. Nganti salah pola, kadang-kadang matur karo nyekeli manuk, matur, Bapak Presiden. Apa meneh omong-omongan karo Gusti Allah sing sopan. Mila napa wong salat iku diperintahke khusyuk dan khudu supaya napa? Sopan. Salat, mila kula nyuwun sewu, senajan to kula wong NU, kula yo ora seneng lan ndelok wong traweh terlalu cepet. Epek-epek delosor nyoh, epek-epek delosor nyoh. Assalamualaikum, assalamualaikum, Allahu Akbar, delosor nyoh. Kuwi malaikate mumet ndase tak kandhani. Iki jadi menungso model apa ta iki? Loh, kula daripada jenengan gerakannya terlalu cepet, mendingan macane ayat ra usah dawa-dawa. Kuwi malah ora apa-apa, wong hukume sunnah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu akbar. Umamane imame lurahe. Pak Lurah imami. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Sing bengi bengok. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Lurah. Nun. Allahu akbar. Lah, kan maca surat, maca ayat bar Fatihah niku hukume ora diwaca ya ora apa-apa. Daripada awakmu kesusu gerakannya kecepatan, mendingan rasa maca surat. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahu akbar. Oleh. Sing salah niku lak maca surat pendek tapi ora maca Fatihah. Ono kejadian, ono giri nih, Jumatan. Allahu akbar. Imamnya pede. Bar takbir langsung maca surat. Qul ya ayyuhal kafirun. Urung maca Fatihah. Mergo salah, kali makmume dilikke kan. Subhanallah. Imame radong salahe neng ndi? Dipikir kurang khusyuk. Dia khusyuk-khusyuke. Qul ya ayyuhal kafirun. Makmum saya banter. Subhanallah. Imame saya stres. Dipikir kurang khusyuk, dikhusuk-khusuke meneh. Qul ya ayyuhal kafirun. Akhirnya makmum buri imam bengok banter banget. Fatihah. Si bengok Fatihah batal mboten? Batal, bukan bacaan sholat kok. Sampinge ana banser ngeleke, "Ra kena ngomong." Banser batal kowe. Sampinge Pak Lurah ngomong dhewe, "Untung aku ora ngomong, Dik." Batal. Makanya kenapa? Sholat itu sebagai solusi, bukan problem, Pak. Supaya awake dhewe sholat itu enjoy, jangan dianggap problem tapi solusi. Sampai nopo solusi Kanjeng Nabi? Lah, ono panganan teko jame sholat. Mangan dhisik nopo sholat dhisik? Mangan. Luwih apik mangan kelingan sholat daripada sholat kelingan mangan. Soalnya sing makruh dalam sholat itu siji, salah sijine nggih, kelingan panganan, nomor loro ngempet nguyuh, ngempet ngising. Niku makruh. Mentang-mentang imam masjid apa iki? Eh? Rohman. Wah, subuhan urung ngising ngimami. Allahu Akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Batal. Niku makruh. Kula-kula kadang batin, lah ana imam kok salate ngene iki, apa sih batin kan? Wah, lah iki mesti kebelet ngising kayak aku. Aku khawatirku siji lak ngentut, katut sak ampase tak kandhani. Nomor loro napa? Kelingan panganan, Pak. Niku solusine agama lho. Lah, ana panganan, mangan dhisik baru salat. Aja sampai salatmu kelingan mangan. Niku makruh. Lah, niki ana cerita niki. Goreng iwak asin, komat, ditinggal salat. Allahu Akbar. Begitu alhamdulillahi rabbil alamin. Kucingnya teko ngeong. Ayo, khusuk apa ora? Ora bakal. Waduh, bajingan, iwak asinku diuntal iki. Neng kula kei solusi. Lan jenengan salat ana kucing nyedak iwak asin, kula kandhani. Bar surat Fatihah sing jenengan waca surat An-Nas. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ngeong. Langsung jenengan waca An-Nas. Qul a'udzu birabbin nas. Malikin nas. Dijamin, sholatnya rampung, iwak asinnya aman. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka kemudian nyuwun sewu, nggih dandani akhlak supaya Islam tampak dengan rahmat yang indah. Salah satu perwujudannya adalah Nabi Muhammad didhawuhi perintah sholat. Tujuannya apa? Berkait dengan rahmat dan akhlak. Inna sholata tanha anil fahsya wal mungkar. Orang sholat itu bisa mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Mila kok ana wong mungkit, gelem sholat, tapi tasik mungkar, berarti dia belum memahami filosofi sholat. Lah, kula pripun, Gus? Kula niku pun gelem sholat tapi ora iso ninggalke maksiat. Teruslah sholat walaupun kamu masih bermaksiat. Jangan berhenti sholat kalau kamu belum bisa berhenti maksiat. Walaupun kelase amar ma'ruf nyambi mungkar. Lah, bahasane Pak Polisi, sholatnya terus, maksiatnya jalan. STMJ. Ora apa-apa. Seperti yang saya lakukan di klub malam, bocah mabuk kula ajak sholat, lonte kula ajak sholat. Niku ternyata ono manfaatnya. Senajan to rong mandek nglontene, tapi minimal isin. Ono wartawan saka Jerman, Belanda, Prancis ora percaya. Emangnya pengajian Gus Miftah ning klub malam lokalisasi kok ono manfaatnya? Dugi, Pak, dari Prancis ke Jogja. Teng Sarkem, Market Flower. Ketemu kali mbak-mbak bakul kroto. Lah ya, mbak-mbak lah bakul kroto toh. Kroto niku napa? Pakan manuk. Mana sapa? Pak Lurah. Lah, ibu mangke dalu malam Jumat ketemu bojone, "Mas, krotone pun siap." Kaya ngono banjar mulai ketemu bojomu, kroto kroto. Nah, biasanya aku langsung nyanyi kayak tul jaina ora nutul ora penak, nutul krasa penak, sing didudul dangak-dangak. Ya, bojo-bojo dhewe apa ta? Nah, Pak Camat lagune beda le. Kembang kembang kantil, manten anyar tiring bedil. Ana jleret tiba njundil, aku kaget cekelan kene. Lah, ono cekelan sikil. Wartawan ini kan melu kula lokalisasi, Pak. Akhirnya bar kula ngaji tanya jawab. Ayo, siapa mau tanya? Wartawannya malah takon, coba buktikan kalau pengajiannya Gus Miftah bersama Bakul Kroto ini ada manfaatnya. Akhirnya Bapak PSK itu ngaceng, Pak. Lah, Bakul Kroto itu jenenge yo PSK, WTS, Lonte, lah teng Jawa Timur namanya begenggeng. Iki macane nganggo ikhfa yo, begenggeng. Tapi demi Allah, demi Rasulullah, Pak Polisi, Pak Tentara, selama saya pengajian di lokalisasi belum pernah memanggil mereka dengan sebutan lonte. Mesti bahasa saya mbak-mbak. Kan ora mungkin aku ngaji para lonte rahimakumullah, ya ora mungkin. Ora mungkin, Pak Samad. Mbak-mbak ini jawab, saya mau memberikan kesaksian betapa pentingnya pengajian ini bagi kami, para PSK. Apa, Mbak, buktinya? Saya kemarin terima tamu sebelum adzan subuh. Transaksi sama tamu, masuk kamar. Begitu masuk kamar saya mulai melayani tamu saya, terdengar adzan subuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saya bilang sama tamu saya, "Om, pending dulu ya." Ditanya sama tamunya, "Kenapa, Mbak, kok pending?" "Adzan subuh, Om." "Apa hubungannya?" "Gak enak, Om, kan saya jamaahnya Gus Miftah." "Ya udah, pending dulu." Akhirnya rampung adzan, tamu ini bilang, "Mbak, saya bayar, nggak usah dilanjutkan. Kamu nggak usah ngelayani saya." "Lah, kenapa, Om?" "Aku yo jamaah Gus Miftah." Aku mbatin apa kuwi Pak Lurah. Ya ora, lurah wong soleh. Nah, berarti apa? Sholat ini didesain oleh Allah untuk mencegah dari perbuatan keji dan mungkar supaya akhlak, kembali ke akhlak pertama ora, Pak Lurah, terjaga. Mila jenengan pengen jogo akhlak, sing paling gampang niku dengan membenarkan sholate. Alon-alon mawon. Mula kula sering cerita, "Gus, loro takon. Ana wong salat, urung tumindak apik. Ana wong tumindak apik ora gelem salat. Lah, kondisike sing pundi, Gus?" Tetep salat senajan rong tumindak apik. Soalnya apa? Sing dihisab pertama kali kali Allah niku salate, mboten tumindake. Awwal ma yuhasabu bil abdi as-shalah. Sing dihisab pertama niku salate. Ana wong salat urung tumindak apik niku ibarat wong wuda nganggo kathok tapi ora nganggo sabuk. Aman, tapi nyok-nyok mlotrok. Tapi lamun tumindak apik ora gelem salat, padha karo wong wuda nganggo sabuk ora nganggo kathok, gondal gandul ditutul pitik. Napa wonten nganggo sabuk ora nganggo kathok? Wonten. Sinten? Jaran. Jaran itu pakai pelana, nggak pakai celana. Mila jenengan tiyang mungkin iso tumindak apik tapi ora gelem salat, berarti kelas kaya jaran. Mila Bapak Ibu para jaran rahimakumullah. Lah, ternyata niku, Pak, desaine salat itu supaya tolok ukur kebaikan seseorang itu tidak dilihat dari fisiknya, tidak dilihat dari gambarnya, walaki yanzhuru ila qulubikum wa a'malikum. Yang dipandang sebagai standar kebaikan adalah hati dan perbuatannya. Tak dongake yang mungkin kabeh dadi wong apik. Amin Allahumma amin. Sampun jam 5.30. Karena aku capek, aku puasa. Aku ngaji 2.30, saya jam 4, jam setengah. Murah, ngenyang. Seneng ya. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad Sallallahu la ilaha illallah Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad Sallallahu la ilaha illallah Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah. Rabbil alamin. Allahumma arzuqna istiqamah. Allahumma arzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma arzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma arzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma arzuqna ahlan sakinatan mawaddatan wa rahmah. Allahumma arzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma arzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma arzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma arzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma arzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata ma'al abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya masyarakat Bojong matur nuwun, Pak Lurah matur nuwun, hadanallahu wa iyyakum ajma'in wa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.